Esuk iki apik gawe menu sik sederhana ya. Dadi iki aku meh gawe mie, terus iki tak kei bawang karo lombok wis tak cincang ini tak cemplungke tak goreng dhisik ngono lho cah cedeluk ae wong ora kesuwe-suwe. Sing penting gawe bumbu-bumbu komplit-komplitan ben rasa-rasane iki rada merasuk. Terus tak tambahi bon cabe sak wadah ngene iki sik level iki 15 ngene iki. Nah tibake iki lengone rada kurang dadi ambune sengak terus kemebul ngono lho cah. Mula iki aku gak wani rada suwe-suwe langsung tak entas sae ngene iki. Kayak deloken kayak kebele wah masuk tenan. Nah iki terus tak tuangke bumbu-bumbune sarimi ngene iki. Pokoke tuangke dadi siji kabeh ngene iki terus diudek sampai rada-rada sithik ngono kae. Engko lek wis dicemplungke mie sik wis digodhog ngene iki. Kayak gampang banget to cah iki lek tangi turu lesu wis gawe menu sik sederhana wae ngene iki. Nah iki aku wis rampung terus iki aku apik mangan tak tambahi kerupukan ngene iki tok. Wis gampang. Kayak iki aku mangane iki gampang banget to cah. Enek mie yo mie, enek karo ndok yo karo ndok. Wis pokoke mangane aku gak pilih-pilih lho cah. Sing penting lesu ya teko gawe sak-sake. Penting kena iso dipangan.